أحباب رسول الله خذوني وياكم أحش بيت الله وزر النبي معاكم. أحباب رسول الله خذوني وياكم أحش بيت الله وزر النبي معاكم. يا عشاق الهادي من قلبي بشراكم قد لاح نور زين وأضاء عينكم. يا عشاق الهادي من قلبي بشراكم قد لاح نور زين وأضاء عينكم. أحباب رسول الله خذوني وياكم أحش بيت الله وزر النبي معاكم. الله عليك الله طوافكم يا محلى سبحانه حلاكم برحمة المهدى. الله عليك الله طوافكم يا محلى سبحانه حلاكم برحمة المهدى. أحباب رسول الله خذوني وياكم أحش بيت الله وزر النبي معاكم. أمانة يا زايرين سلامي لطه أحمد كحيل العين الدنيا حلها. أمانة يا زايرين سلامي لطه أحمد كحيل العين الدنيا حلها. أحباب رسول الله خذوني وياكم أحش بيت الله وزر النبي معاكم وزر النبي معاكم.
القمر جمال طلعته قد أخجل القمر يزيد نظيره يزيد نظيره حسنا إذا نظر والحب وأنت والنور وأنت والعشق وأنت يا رسول الله أنت قمرنا أنت سيدنا أنت شفيعنا يا رسول الله أنت قمرنا أنت سيدنا أنت شفيعنا يا رسول الله يا رسول الله شوق النبي لنا قد ملأ الأثر شوق النبي لنا قد ملأ الأثر ربي باجتمعنا ربي باجتمعنا ربي باجتمعنا في الجنة زمرا والحب وأنت والنور وأنت والعشق وأنت يا رسول الله أنت قمرنا يا سيدنا شفيعنا يا رسول الله أنت قمرنا أنت سيدنا شفيعنا يا رسول الله يا رسول الله
يا مصدق برب البيت، أحلف لك برب البيت يا مصدق برب البيت. لا سحركم إذا غنيت، لا سحركم إذا غنيت، وعرقت بنات الحية شوية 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 شوية. غني لي غني وخذ عيني شوية شوية. غني وخذ عيني غني شوية شوية. غني وخذ عيني. لا أغني وغني وأغني وأورن خلايق فني. لا أغني وأغني وأغني وأورن خلايق فني. والإنس يكون الجن، والرايح يكون الجي. كل ما غنى حياة الروح يسمع العلي تشفيع المغنى. Sadul Harim bin Musolikin kalian Yuni Setiani bin Yusuf Toyib. Demikian panjenengan kami Bintangnya segala sana tidak mengajar suatu yang berbeda dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Simpul orang masih sakinja untuk kita kami manusia di Fatihah. Ibu nasihatkan maksud kita saja karena yang sesuai dengan Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dalam ya. Suratul Al-An'am Salam istighfar astagfirullah alladzi la ilaha illa huwa astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zawjuka ala ma amarallahu bihi min syai'in bil ma'ruf wa mu'asharati bil ma'ruf. Saudara Sadul Harim bin Musolikin, saya nikahkan dan kawinkan Yuni Setiani bin Yusuf Toyib kepada Anda sebagai ayahnya yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah agar bayar tunai. Saya terima nikahnya Yuni Setiani kepada supaya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi? Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah,
مشاوير واتمنى الهنا مقادير مقادير شوف يا أهل الهوى كيف المحبة تقول كيف النوى يقدر ينس العيون يا أهل الهوى كيف المحبة تقول كيف النوى يقدر ينس العيون يا أهل الهوى كيف المحبة تقول كيف النوى يقدر ينس العيون نظرة حنين واحنا سنين نظرة حنين واحنا سنين عشنا عشنا يا قلبي الحزين مقادير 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 يا قلبي العنا مقادير وش ذنبي انا مقادير يا قلبي العنا مقادير وش ذنبي انا مقادير ويضمني حياتي مشاوير واتمنى الهنا مقادير ويضمني حياتي مشاوير واتمنى الهنا مقادير مقادير سال دمعي شوقا يا حبيبي إليك فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك طارت روحي حبا في المنام إليك رمى كل قربا سيدي لبيك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Amit pasang kaliman tabik sinadenta ing ila duni tinebihna ing tolak sari linepatno ing siku dendaning Gusti dumawao ing tawang-tawang linepatno ing siku dendaning Gusti Purwa narbuka hayu rasa udar kawedar sak temah hambabar caritaning jiwa kang kawahya rinakit basa rinengga ukara rurut raras sing gending sinung sida lanang mataya meleng malangkung priyang agung Purwa kandha ayu rasa waradin sageng dumadi rahayu niskala
lumintuning putiastawa saking Gusti ingkang Maha Asih. Ambabar daya pangaribawa ingkang tumedhak tumanduk sumandang sumonding ing jiwangga panjenengan dalasan kula. Kajinaon kalenggahan menika panjenengan dalasan kula sampun pinaringaken kemal kanthi karaharjan. Katentreman kabagian sarta kabagas warasan. Pradapa dawuhipun ingkang amangku karsa kula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suta ngaturaken urut reroncening tata upacara ing rikalenggahan menika ingkang rinantam dening keluarga. Namung sakderengipun kula ngaturaken menggah wigatos sing sedya mugia saged jumbuh kalayan kuncaraning bangsana Swantara ingkang linambaran luhur sarta agunging Pancasila. Monggo tansah manglungaken jangga, nunggulaken mustaka, ngunjukaken hastungkara prada untuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mrih salwining gati purwa madya wasana tansah pinaringan lulus raharja nir ing sambikala widodara rahayu nir ing sambikala. Sholawat salam kikatur wonten junjungan kula dalah panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah minangkani mustikaning jagat pakuning bumi ingkang tansah kula dalah panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun wiwit sak mangke ngantos dumugi delahan fid dini hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wenganing wicara duaraning kondo wonten ing rikalenggahan menika Bapa Sutayib dalah Ibu Sringat Miyati anetepi darmaning asepuh miwaha siwi maharga suta hang rakit Sekar Cempaka Mulya nekahaken putrinipun ingkang sinambet awewangi Diah Ayu Yuni Setyanti ingkang sampun kadhaup silaning akrami kalayan Nimas Bagus Sahrul Harim putra kakungipun Bapa Musolikin dalah Ibu Tholihatul Jalis. Awit saking menika Bapa Sutayib dalah Ibu nyuwun edi pangestunipun para tamu mugi dhawuhipun risang pinanganten sarimbit saged netepi bebrayan agung ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu wonten menggah rantamaning adicara pahargyan walimatul ursi wonten ing rikalenggahan menika ingkang kaeka angka setunggal nggih pambukaning pahargyan minangka adicara ingkang kaduwi angka kalih waosan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim ingkang badhe kawaos Bapa Juwadi. Minangka adicara ingkang katri angka 3 manjingipun pinanganten putri saking Sono Busana manjing wonten ing madyaning Sono Wiwaha. Kalajengaken praptanipun pinanganten kakung saking Sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning Sono Pawiwahan. Kalajengaken adat Widi Widana saha sakmangke tempukan asta badhe kaaturaken Rama Kyai Khairun. Minangka atur pasrah saha panampi saking Hamangkugati saking keluarga ageng pinanganten kakung ingkang badhe katuraken Bapak Haji Sutar Lilik. Minangka atur panampi saha Hamangkugati saking keluarga ageng Bapak Sutayib dalah Ibu Sringat Miyati ingkang badhe katuraken Rama Kyai Khairun. Minangka panutuping pahargyan minangka adicara ingkang kaponco. Mekaten minangka rantamaning adicara pahargyan walimatul ursi wonten ing rikalenggahan menika kula Hari Sunaryo pranatacara saking Kedawung Dukuh Seti makarya sareng mastur dikurasem saking Laladan Cepaka Ngagel Dukuh Seti cacik Said make up saking Lalasdo Alas Dawa Dukuh Seti jas lan aris foto saking Laladan Kembang
Dukusti Aura syuting saking Lalajang Tunjung Rejo Margo Yoso. Amelia audio sound system saking Lalajan Sentul Sendang Rejo. Mekaten menggah rantaman adicara ingkang badhe lumbah wekdal sakmangke kula minangkani pranata adicara ngaturaken ahlan wa sahlan fi hudurikum sugeng rawuh sugeng lelenggan kantos paripurnaning pahargyan wonten ing rikalenggahan menika. Nuwun nuwun nuwun. Rep sirep sidem permanem para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu wonten menggah rantaman adicara pahargyan walimatul ursi wonten ing rikalenggan menika ingkang kaeka angka setunggal minangka pambukaning pahargyan. Monggo kula dalah panjenengan sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah samangke saged dadosaken lancar saha gangsaripun pawiwahan wonten ing ri pahargyan menika kanthi niat ingkang ikhlas ala niatis sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu wonten menggah rantamaning adicara ingkang kaduwi angka kalih. Non nggih waosan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim wonten ing ripahargyan menika badhe kasarangi Bapa Juwadi. Dumateng Bapa Juwadi titi dalasa sanagati katur kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها جعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات
تذكرون صدق الله العظيم رضا إله syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sirril Fatihah. Iya kan abda nasta'in surat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukorahayu mekaten waosan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim ingkang sampun kababar dening Bapa Juwedi. Kanthi mekaten mugi saged dadosaken kandeling kapitadosan saha wuwunging takwa kula dalah panjenengan sedaya utaminipun pinanganten kekalih. Pramila dumateng Bapa Juwedi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Minangka adicara salajengipun non nggih manjingira pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Kepareng mbok bilih sampun paripurna anggem ngagem busana parameswari. Kepareng kula badhe njengaraken pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Kepareng dumateng Bapa Sutoyib dalah Ibu Sri Ngatmiyati kati manjinging pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha kanthi kakanthi Rama dalah Ibu. Kanthi hangrandu saking pinanganten putri sampun samapta ing gati siyaga ing diri. Arsa mijil saking tepas wangi tinon saking Mandrawa lamun cinandra panoyah sekaring kinanti padanging rembulan. Kanthi mekaten dumateng para-para ingkang badhe ngontapaken risaat maja pinangan putri Rama dalah Ibu kasuwagaken wonten ing sasana busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Kanthi padanging rembulan manjing ira pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Binarung swaraning pradangga munya rangit. Ana ganda arum angambar-ngambar angebaki jroning sasana pawiwahan. Tuhu punika tejane pinanganten putri ingkang binayang ngarimijil saking tepas wangi. Kinanti manjing mring sasana rinengga sampating busana ingkang hangemba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mobyar pating glebyar pating celorot lamun cinandra kadya kilat asesiring meloking wadana semular agilar gilar kadya kencana binabar sunaning netra angidit damar kanginan wewegen pranaja sing sekapathet ing ageman pindho cengkir gading piningit yayah hajebol jebolna mekak madya ingkang minangka setu bandaning sarira cati-cating katon padha pating glebyar dene rerengganing canila ingkang tineretes ing sesadyana warna
candrane kaya udu sastra lumaku ing wanci dalu prapting madyaning sasana pawiwahan kagiat kagara kang asindha resmi wauta nalika samono Sri Pinanganten Putri wis lenggah anggana raras rep sirep sidhem permanem para rawuh kagung sinedhan putri ingkang winantung ing Sukarahayu bilih Pinanganten Putri sampun lenggah piyambak lamun cinitra ing ukara semuku jiwa ing wardaya hangrantu praptaning satriya muda ingkang minangka gegandhiling nala memaniking netra ingkang lagiyo labuh lagara pramila wonten ing ribahargyan menika Pinanganten kakung kula jenggaraken saking sono palerman arsa manjing wonten ing madyaning sono pawiwan mbok bilih para-para ingkang badhe ngontapaken risang atmaja Pinanganten kakung nuwun suwawi kula dherekaken kanthi ngoreking kodhok ngorek nah winur sida mangkono ana madyaning paruran Jawi Satala wonten teja manter sasada lanang gedhene nyundul ing awiyat kinelak menika tejane kaki bagus Sahrul Karim mijil saking wisma busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha mubyar busananira Pinanganten kakung mimbu busanane Narapati ingkang kadulu katon agung Prabu Amrabawa agung ateges kebaing kaendahan ingkang sanyata adiluhung Prabu Pindha jejening Nalendra ingkang kabekan kawibawan luhur Prabawa sinung adi indah milangon saya caket denira lumaksana Pinanganten Sarimbit samya apagut tinggal temu ing pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur saksana kumlawe astane Pinanganten kekalih 1 2 3 winestan gundang kasih dalah gundang tutur purna kang dadi mangkono Pinanganten Sarimbit badhe mratetesaken adicara tempukan asta monggo kita tansah nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Ilahi Robbi mugi risang Pinanganten Sarimbit anggenipun ambabar layar buka gapura manjing jroning kursi sinanding jumangkah wonten ing bale omah kebak barokah sakinah mawaddah warahmah wis dumugi titi wahyaning Ilahi Robbi ana jalu prawiti nganci alaming bebrayan ngrajitaken adicara panggih kanthi tumadhaing asta dening Bapa Kyai Khairun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan purna ngayahi adicara tempuhan asta Pinanganten kekalih badhe mratitisaken adicara Ambeca Antega kanthi mekaten Pinanganten Putri dodok sembah wonten ngarsanipun Pinanganten kakung Pinanganten kakung Ambeca Antega pinicah pecah ya saknalika dadya pasempon ing sejatining sang ajalu wis tega nilaraken gelar jejakanipun miwah nini retnaning ayu wis tega nilaraken gelar wiraranipun kawistara nini retnaning ayu lampah jengku sahandaping padha asta lumebet wonten ing Bokor Kencana amiji samparaning ponang sang ajalu paring pangampita
angicali saliling Sukerto tulus mulya manggih raharja kanthi kumambang saha kaniling kumbang kang kumandhil kanthi ngacali saliling Sukerto tulus mulya manggih raharja purna kang dadi mangkono pinanganten kagung anglanting kang garwa kinasih jajar sumanding menika mengku pralambita pinanganten tinuntun wonten ing kerening pinanganten kagung menika mengku pralambita bilih pinanganten kagung angangkat derajating pinanganten putri satraju pinanganten kagung purna kang dadi mangkono pinanganten saribit badhe mratetisaken adi cara sinengemban sindur dening Rama dalah ibu dening bapa wonten ing ngajeng dening ibu wonten ing wingking kanthi hangasta poncoting slindur ingkang awarna rikta dalah seta bapa wonten ing ngajeng ing arsa sung tulodo ing madya mangun karsa ing uri handa yaku kanthi laras sing moyo pinanganten sarimbit tinuntun ri ing kautamen wani marang bebener wedi marang kanestan laju pinanganten saribit manjing mring sasana rinengga tulus mulya manggih raharja kanthi mekaten pinanganten badhe nindakaken adicara kerobongan antawisipun bobot timbang putra pinanganten kakung pinangku wonten ing jenggo kanan dening putra pinanganten putri pinangku wonten ing jenggo kering njaluk pangku mas mumpung kesempatan menika mengku pralambita bilih bapa sekalian garwa hanampi prapta dira pinanganten kakung mboten wonten tetembungan endi anakku endi mantuku arsa ringa putra pribadi ibu tanglet abot endi to bapa ya mesti mawon ya abot lanange lho wong semono gedene kok ya heeh purna kang dadi mangkono pinanganten saribit badhe mratetisaken adicara tandur nandur bapa wonten ing ngajengipun pinanganten kekalih kanthi astonipun wonten ing medhanganipun pinanganten kekalih kanthi niat ingkang sae kanthi bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim kanthi mekaten kanthi niat ingkang prasaja mugi pinanganten anggenipun netepi bebrayan agung tansah pinaringan bebrayan ingkang prasaja pramila bapa menika saking kadang besan bapa besan dipun lenggah wonten palangan ingkang sampun sumadya wonten sisih kering nggih ibu lenggahe wonten ing sisih kering saking besan bapa sing kersane rondo adem nek sing sisih kiwa iku bagune ibu wonten ing sisih tengenipun Rama purna kang dadi mangkono pinanganten saribit badhe mratetisaken adicara kacar kucur tampa kaya samono pinanganten kakung wus ngasta tilam lampus sinebat Kosobraka ingkang tepinipun sinulam suket Kalajana punapa temenggah isining tilam lampus
kacino tilam lampus kaisi was jene cinampur was ketos kacang kawak deli kawak arto recian adalah sekar monco warno sigro sinuntak isi ning tilam lampus dening panggoning garwa kinasih marmo pinanganten putri Hanampi peparingipun Kang Raka arsa kaaturaken dening Rama dalah ibu sing set rapet datan ana kang cewet dalah cicir guna kaya saking Kang Raka arsa kaaturaken Rama dalah ibu mrih sinemen ana ing sentunging bale wisma kagem pawitan den arsa lelomban ana ing madyaning bebrayan agung menika mengubra lambita bilih pinanganten kagung wonten ing rikalenggahan menika wajib paring gunakaya dumateng pinanganten putri arupi lahir kelawan batos ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ngoten nggih Mas Haris purna kang dadi mangkono pinanganten sarimpit badhe mratetesaken adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah dahar kembul sesarengan paring palambang jumbuh ingkang ginayuh saiyek saeka praya saeka kabdi sembada ingkang sinedya saged manunggaling cipta rasa lan karsanipun senajan daharanipun waneh-waneh kanthi rasa sutresna anggenipun resepi daharan kanthi lila legawane manah nggih senajan lawuhipun tahu karo tempe nggih rasane gak karu-karuan enae padha tahu Mas ya sama-sama yes. Ayo Mas Haris ngono iki paripurna adicara dahar kembul pinanganten sari badhe mretesi unjukan toya wening kanthi winadahan cangkir menika pinanganten sarembit sampun pratandha anggenipun kencenging pikir wonten ing ripahargyan menika nindakaken adicara wini suda krama kanthi unjukan toya wening samubarang pakarti kang arsa linambaran kanthi weninging penggalih dalah meneping kalbu ingkang tinemu hayu ing ngayomi pramila wonten ing ripahargyan menika kanthi toya ingkang prasaja pinanganten sarimpit badhe mratetesaken adicara unjukan toya wening lirik sithik enak ya Mas nganten anyar ini ya unjuk mawon di persane tiyang kathah nek cara kula wis tuwa ya keselek niku unjuk Pak Di sak paripurna unjukan toya wening pramila pinanganten badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama dalah ibu minangka pepunden ira kanthi hangrucat cenela saha duwung ingkang kalolos amargi sowan wonten ngarsanipun Rama dalah ibu boten usah ndadar pusaka senajan pusaka menika landhepipun pitung cemukur namung tesih landhep pangandikanipun tiyang sepuh kekalih pinanganten jengkar saking palenggahan lumarap ngabiyawara dening pinundi sembah bekti kula ibu kula nyuwun berkah
Kah kula nyuwun pamit. Anggen kula badhe suwita dumateng sisihan kula Ibu. Iya. Iya nduk anakku. Pangestuku wae tampanono yo ngger. Aku njur eling. Cilikmu tak lelinting. Aku njur eling cilikmu tak gendong-gendong yo ngger. Nanging saiki arep uwal ana ing panggoning ibu yo ngger. Banyu mili pangestuning ibu. Semono uga Rama ya kagiya nini. Pangestuku wae tampanono. Tak suwunke marang kanugrahaning Gusti. Bejo mulya uripmu ya nggih nemu sak muling gesang. Sak sampanipun sowan wonten ngarsanipun Rama Ibu. Sutaya dalah Ibu Sri Ngatmiati. Putra pinanganten sowan wonten ngarsanipun Rama dalah Ibu Musolihin. Apa to? Pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah Ibu. Awit Rama wis sembodo angukir jiwa raga sarta dados lantaraning tumuwuh. Enget marang Ibu awit Ibu wis kawawa dados papane yoga brata lawase nawa candra dasa ari angandut sijabang bayi linare ing jagat padang ang lelinting anggula wentah wiwit kalaning timur nganti yo adiwasa. Pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah Ibu. Mboten singlar kelawan bebener. Angegung-egungaken sesatipun jatma. Itbak kelawan Kanjeng Rasul. Ridallah biridal walidain. Ridhaning Allah kelebet rindaning tiyang sepuh kekalih. Pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah Ibu minangka pepunden ira. Pinanganten sampun netepi adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing laladan Ndoro Rejo, Kecamatan Tayu, Kabupaten Pati Bumi Minatani, kanthi lulus Raharjo dari Sambikono. Dumateng kadang pramuladi, nggih, monggo saged caos ladi para tamu ingkang sami rawuh. Soho bercamat jas lan aris foto collection saking laladan Kembang Gusti. Nindakaken gelar foto keprabon bersama Bapak dan Ibu pengantin berdua. Semoga Bapak Ibu kadang pramuladi, semoga ingkang sampun rawuh diaturi katuran daharan unjukan. Ampun ngantos nganu nggih kliwatan nggih. Amargi wonten ing ripahargyan menika samudayanipun kaaturaken kajibahaken dening kadang pramuladi. Becik alanipun
samudayanipun kaaturaken dening Kadang Pramulati ampun ngantos kelewatan. Mangke Bapak Ibu ingkang kelewatan usul nggih kula dereng ngoten mawon. Mangke nek lingak-linguk mboten kuduman badhe nggih mangke Kadang Pramulati mboten pirsa. Kanthi kumandanging ilir-ilir pinanganten nindakaken gelar foto keprabon bersama Jas dan Aris Foto. So syuting audio syuting Aura saking Tunjung Rejo Margoyoso. Matur kenging panuwun Ibu Hajah Cacik Sanggaria saking Laladan Alas Dawa Tugu Sedi nggih. Nika pasoryane ingkang badhe daftar ingkang badhe damel menika Ibu Hajah Cacik saking Laladan Alas Dawa. Menika nimbal sekawan dinten menika nggih Bu. Kerja bareng bersama Mas Tur di Korasen, Jaslan Alis Foto, Aura Shooting, Amelia Audio Sound System. Samangke foto keluarga sabibaripun acara nggih. Samangke bibaripun acara foto keluarga dari keluarga pengantin pria. Foto bareng keluarga pengantin pria Pecangaan. Foto bareng teman-teman kerja dari pengantin. Foto bareng saudara dan teman-teman dari Troso dan Rengging. Bapak Ibu nggih kangge nyingkat wekdal kadosipun kawet enjing Kadang Pramulati Cacos Leladi adicara pasrah tampi dipun lajengaken pripun. Oke nggih. Mangke nak ngetose Kadang Prabuladi paripurna samangke kadose kedangon kawet enjing sampun dumugi mriki ngoten Bapak mboten napa-napa nggih. Ngire kadose kirang prayugi tapi mboten napa-napa nggih Pak Yai. Langsung ya Pak. Mboten napa-napa nggih? Nggih mboten napa-napa. Kula tawarke riyin mangke kok mboten kersa kula nggih. Kirang sekeca nggih. Heeh. Pramila kagung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu. Bilih adicara ingkang kacatur angka sekawan. Minangka pasrahing pandherek pinanganten kakung
saking bapa musolihin dalah ibu tali katul jalis saking laladan Rengging Pecangaan Kabupaten Jepara Bumi Kartini awit saking menika bapa musolihin dalah ibu sanget bombong birawaning manah mboten saged ginambaran kadya kajukan harga sekanten madu wonten ing ripahargyan menika badhe kasarani Bapa Haji Sutar Lili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wal awliya was syuhada as salihin la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Matur nuwun dumateng acara ingkang dipun paringaken saking keluarga Jepara. Kula mewakili pertama-tama kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kesehatan dumateng kita panjenengan sedaya saged ngrawuhi wonten dalemipun Bapak Thoyib sekeluarga. Kula wonten mriki mewakili dumateng saking Jepara keponakan kula Sahrul menika saged dugi mriki mulai wau mangkat niku enjang jam 6 dugi mriki jam 9. Alhamdulillah dipun paringi kesehatan dumateng sedaya pangiring saking Jepara. Saking Jepara mboten saged maringi dumateng Bapak Thoyib sak wontenipun karena menika keponakan kula menika terus terangipun tiang lolo. Matur nuwun sederengipun sampun disenggo-senggo dumateng keluarga Pak Thoyib. Kaula memakili matur nuwun sanget sampun dipun paringi hidangan sekathah-kathahipun. Mangke kula mewakili dumateng keluarga Jepara namung kula sepindah titip dumateng Bapak Thoyib keluarga nuwun sewu ngingi masalah Sahrul menika panci kehidupanipun niku kalih ibu tek wonten kekelintunan wonten napa mawon kula titip wong kula niki saking Jepara kinten-kinten penpecangaan niku kalih dosa kilo. Dadi boten saged caket kalih ponakan kula namung kula titip dumateng Bapak Thoyib sekeluarga nuwun sewu tek wonten kekurangan kekeluargaan dipun didik dipun palingi ngertos ingkang sae masalah Sahrul menika dereng pernah kekeluargaan namung kula sederek manamung tiang sepuh Pak Thoyib menika ingkang sampun lami sampun kekeluargaan saged dipun bina ingkang sae supados dados keluarga ingkang sakinah wawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kaula singkat masalahipun mboten persiapan napa-napa nuwun sewu namung niki wau namung dor kedor kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu. Mekaten atur pasrah saking Bapa keluarga ageng Bapa Musolihin dalah ibu. Kanthi tinalang atur Bapa Haji Sutar Lili kanthi tata stites tur tetes wijang wijiling pangandika sehingga mboten enten ingkang karempit. Kanthi mekaten wonten atur pasrah saking pandherek pinanganten kakung pramila wonten atur panampi saking Hamanggugati kalajengaken mauidhah hasanah dalah doa wonten ing ripahargyan menika badhe kasarirani Romo Kyai Hairun.
Dumateng Romo Ki Hairun Titi Dalasasana Gati katur kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basara fajalahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdulil khalqi wal wara wa ala alihi wa sahbihi salatu wa salaman katsira. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wonten ngarsanipun para alim, para sesepuh, aji sepuh sedaya ingkang minulya ingkang kula hormati so ingkang kula dherekaken, para bapak lan para ibu, para langga sedaya, tamu undangan ingkang rawuh ingkang kula hormati ugi utaminipun inggih menika Sahibul Beh Bapak Sutayib dalah Ibu Ngatmiati ingkang kula hormati so ingkang berbahagia. Utaminipun inggih menika saking keluarga Ibu Musolihin, Bapak Musolihin nggih. Terus Pak nggih. Saha rombongan ingkang kawula hormati ugi. Kepangron matur monggo sakderengipun kawula minangka talang aturipun wakil saking Sahibul Bait Bapak Thayyib dalah keluarga kawula ngaturaken nggih menika matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng para bapak lan para ibu, terutama kita syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene wekdal punika kawula lan panjenengan sedaya tasipun paringi kekiyatan dening Allah, dipun paringi maunah dening Allah Subhanahu wa taala, dipun kersakaken saged rawuh wonten dalipun Bapak Sutayib ingkang sampun kita lampahi sakmenika. Mugi-mugi mawon anggen kita rawuh menika leres-leres beto manfaat lan barokah lan klebet nggih menika dawuhipun Rasulullah idqalus surur ala qalbil mukminin shadaqatun. Mugi-mugi mawon anggen kita rawuh menika klebet tiyang ingkang bungahaken Bapak Sutayib dalah keluarga lan klebet sedekah kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Salajengipun sholawat ma'asalam kanthi wasana sholli ala sayyidina Muhammad. Di kita kanthi wasan sholawat kita sedaya duh keluarga leres dipun golongan umatipun Nabi Muhammad mangke angsal sahabat Rasulillah minat dunya katal akhirah. Amin Allahumma amin. Terutami nggih menika risang kekalih nggih menika Nimas Ayuni Yanti saha Mas Bagus Sahrul Karim ingkang sampun nindakaken akad nikah kala wau. Mugi leres-leres dipun golongan umatipun Nabi Muhammad mangke angsal sahabat Rasulillah minat dunya katal akhirah. Amin Allahumma amin. Ya saja jenengan lega pun dangu Pak nggih. Nggih. Oh kula piyambak kok suwi lah ngoten nggih. Ning terkadang suwi niku nggih kula panjenengan sedaya nggih remen lho nggih. Pramila sepida menika kawula minangka talang aturipun Bapak Sutayib nggih matur nuwun slamet dumateng para bapak lan para ibu ingkang sampun kersa ngrawuh-undanganipun. Pramila kula sikat mawon iki nggih keranan kelihatan ketinggali jenengan kok gelisah. Ndak nggih? Gelisah nak duka nak keluarga nganten kakung wong mboten nate dereng nate mriki upami mboten gelisah mboten napa-napa. Keranten nggih kanthi napa niku menyesuaikan adaptasi keadaan ingkang wonten ing Dusun Ndaraja. Nggih kawula ngaturaken matur nuwun dumateng para bapak lan para ibu. Mugi-mugi mawon rawuh kula panjenengan sedaya menika dipun serat minangka amal ingkang sae. Pramila saking keluarga Bapak Thayyib boten saged nyusul napa-napa
kanthi irungan doa jazakumullahu khairan katsira jazakumullahu ahsanal jaza amin Allahumma amin. Kula semesti kula suwun nggih jenengan ngantos paripurna kala wau nggih ngantos donga ning kula kinten jenengan yen purun angen-angen alah ngene ra mendina kok kula kinten akhire sabar sebab jeng-jeng pun mboten meten ngeten malih dados kula panjenengan niku nglampahi kesaenan panci amprat estu ning nak jagongan utawi ningali napa-napa ingkang boten unsur ibadah kadang-kadang kula panjenengan niku betah nggih nyoto ta mboten niki nggih lajengen para bapak lan para ibu para lenggah sedaya ingkang mulya Bapak Sutayib dalah keluarga ugi nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun mbok bilih anggenipun paring panghormatan saking arah punapa kemawon papan pinaraan ingkang sajak kirang resepaken dhumateng panjenengan sedaya Bapak Thayyib namung manusa limrah tentu rencana demi rencana menika sampun dipun angen-angen kanthi sak saesanipun nang faktanipun kados mekaten pramila nggih Bapak Thayyib dalah keluarga nyuwun ageng pangapunten ingkang tan upami dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing menika masjid terutami saking warga Bapak Musholihin. Leres Pak nggih? Nggih, saha rombonganipun menawi wonten sajak kirang nggih resepaken masakipun nggih keranten masakan Jepara kalih tayu kula kinten benten. Nggih benten kula kinten nggih. Mula rasane kula kinten nak mriki biasane kakehan asin. Nggih wong caket laut. Lho paminipun nggih omon kladuke asin menika nggih pun maklum pramila nggih Bapak Thayyib dalah keluarga nyuwun agung pangapunten ingkang tanpa utami. Suwe-suwe terus MC. Lho mau itu ndonga barang. Wis lajengipun nggih kala sampun dipun pasrahaken nggih Mas Sahrul Karim dumateng Bapak Thayyib nggih kala minangka talanganing Bapak Thayyib kula tampi nggih Mas Sahrul Karim kula tampi sadaya dayanipun fa insyaallah Bapak Thayyib badhe nampi kanthi ajaripun praupan kanthi jembaripun manah kanthi asta kalih mboten enten ingkang mboten ngremenaken sedaya Bapak Thayyib kanthi nampi Mas Sahrul Karim menika nampi kanthi lahir dumados batos mboten badhe dipun pindah-pindahaken karena Mas Thayyib niku putrinipun namung setunggal til menika Mbak Yuni Setyani namung setunggal pramila kula kinten piyambake gadah lare mantu menika bungae mboten jatah mulai mboten kuwaos nggih menika matur piyambak nggih Pak Thayyib nggih lho nggih ngoten lho nggih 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 salajengipun napa-napa ingkang sampun Eva insyaallah Bapak Thayyib nggih badhe kula wentah nggih masalah napa kemawon nggih wonten ing dusun Daraja meniki supados mangke saged beradaptasi menyesuaikan diri kehidupan wonten ing dusun Daraja. Nggih Mas Sarul, wah kepenak Mas. Urip nak Daraja paling kepenak, urip paling santai, nggih. Nggih tanpa ada saingan napa-napa. Teng mriku kanan kiri wonten model kepengipun dianggap santai niku gesang teng Daraja. Nak kepengin sampean mangke kepengin kepanggih kula niku tangga gedhek kalih kula. Estu nggih mula Bapak Thayyib nggih badhe kula wentah Mas Sahrul Karim nggih kula kinten mung asmanipun Sahrul Karim kok nggih wulan ingkang mulya fa insyaallah Mas Sahrul Karim niki pun beto ilmu ingkang kangge bekal rumah tangga piyambak nggih kita kantun dongaaken mula kita dongaaken mugi-mugi pernikahan kala wau leres-leres dipun rindani tiyang sepaipun kekalih sehingga ridhanipun Allah Subhanahu wa taala niku saged temurun ingkang kados dipun ngendikaken MC kala wau ridho fi ridhol walidaini. Lan pun angsal ridhanipun tiyang sepah kekalih nggih fa insyaallah dalan pangan sak dalan dalan lho paling gampang niku yen kita kepengin entuk dalan pangan ing sak kata-kata wis golek punden ingkang mujarab nggih menika tiyang sepuh kekalih
Lho niku ridho wa fi ridhol walidaini. Mula yen Mas Karim kali Mbak Yunistiani yen sira kepengin membangun rumah tangga ingkang sakinah, ingkang tentrem, mawaddah, penuh kasih sayang, warahmah lan entuk rahmatipun Allah, mula bektenono tiyang sepuh niki pun termasuk maido Mas MC. Nggih. Sebab bukti napa? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Niki nama Allah sejajar kalian nami tiyang sepuh niku buktinipun pentingipun bekti datang Allah, bekti datang tiang sepuh. Nak jenengan kepengin rekoso waniya karo wong tuwa. Lho nggih, mula Allah taala niku ya namane sejajan wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Gusti Allah yang harus disembah wabil walidaini dengan orang tua bi ihsanah kelawan namun damel sae baik perbuatan ucapan maupun lakuan niki estu niku keranten dawuhipun Gusti Allah ingkang kedah kita cepeng. Lho niki Mas Sahrul kita boten mituturi namung maring support Mas Sahrul nggih mawon anggenipun nikah leres-leres nggih niat awal ibadah supados mangke perjalanan rumah tangga niku sedaya dados ibadah keranten saenipun niat seakan-akan amalan duniawiyah dadi amalan akhirat keranten niat awal dari pernikahan ingkang sakmenika dipun lampahi Mas Sahrul Karim kali Mas Ayuni Setian Cantik niki Mas nggih niati ibadah nggih niku termasuk mauidah mugi-mugi mawon ingkang kawula aturaken khususipun Mas Sahrul Karim kalian Mbak Yunistiani menika leres-leres beto manfaat lan barokah saged mangke dipun nggih dalam mengaruhi rumah tangga ingkang sakmenika pun dipun awali kalian Mas Sahrul Karim kalian Mas Ayu Yuni Setiani. Nggih salajengipun nggih kawula kala wau sampun dipun pasahaken napa-napa ingkang dipun beto nggih termasuk sanggan majuan mugi-mugi sanggan majuan ingkang sampun dipun tampit Bapak Thaib dalah keluarga menika kangge minangka tali berhubungan bi ihsan bebesanan ingkang sae. Bebesane napa artosipun nggih menika ndamel sae supados putra-putri ingkang rumah tangga menika kraosaken barokahipun kesaenanipun tiyang sepuh kekalih. Mula bi ihsan ndamel sae dhateng putra-putri ingkang sampun dipun nikahaken. Mugi-mugi mawon ingkang sampun dipun paringaken kawula leres nggih dadosaken berhubunganipun Mas Bapak Musolihin kalian Bapak Thayyib dalah keluarga saged nggih menika nuwuhaken barokah dhateng putra-putripun niki Mas Ayuni Setiani saha Mas Sahrul Karim Allahumma amin. Yang terakhir keranten panjenengan sedaya niki terutama saking keluarga Bapak Musolihin kula kinten yen acara menika sampun paripurna kula kinten pun boten badhe lenggah teng mriki. Tak nggih Pak Bu nggih. Kula kinten mangke ngersakaken kondur senajan kala wau nggih boten nyuwun doa ning kula dongaaken krana Bapak Thayyib niku lomo. Lho nggih Bapak Thayyib lomo. Nggih kalau Pak nggih senajan boten nyuwun doa kula dongaaken estu niki krana Bapak Thayyib lomo mugi-mugi mawon sak sampunipun acara walimatus urus menika panjenengan saking keluarga Musolihin serombongan menawi ngrasakaken kondur mugi-mugi konduripun saking dusun Ndarareja dumugi griyanipun piyambak dipun paringi wilujeng slamet boten enten aral setunggal punapa saged beraktivitas kados wau-waune amin Allahumma amin amin Allahumma amin Allahumma amin. Dongaken lomane ngantos ping 3 nggih niku lomane mboten jatah. Salajengipun nggih kula kinten nggih menika sampun cekap keranten panjenengan lenggahipun selagi dangu saking kula pribadi mbok bilih wonten tutur kata ingkang sajak kirang resepaken dumateng panjenengan sedaya keranten kula piyambak niku tiyang pinggir segara biasane omongane banter kasar ning atine alus. Lho niki nggih atine alus berarti napa? Ati alus niku saged kangge mencemerikan gauta ingkang lahir sebab gauta lahir niku dipun tuntun kalayan
manah keranten ati. Nggih ta mboten? Nggih. Nggih pramila Bismillah malih kula nyuwun ageng pangapunten ingkang sak kata-kataipun mbok bilih saking kula pribadi wonten tutur kata bahasa ingkang sajak kirang sebagian panjenengan sedaya terutama saking keluarga Bapak Musolikin dalam rombonganipun kula nyuwun ageng pangapunten ingkang sak kata-kataipun nggih. Donga. Nggih. Keranten karo Pak MC nggih nyuwun doa nggih kula monggo kita dongaaken keranten nggih panci napa-napa mboten dipun akhiri doa niku cara kirang mantep, kirang bahagia. Lah nek pun doa niku pun mantep ngantos pentinge doa nggih kula panjenengan sedaya niku sampun dipun buktekaken kala wau. Nggih Mas Sarul Karim kaliyan Mbak Nimas Ayu Setiani nyuwun doa pangestu dhateng tiyang sepuh bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal muslimin amin. A'udzu bisyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Wa radallahu an kulli sahabati rasulillahi isma'il. Amma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la yaumiddin wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu wa anta khairul warisin. Alhamdulillahi madad dzakirin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu majdan ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa dim sultani. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alika wa alika ya sayyidana ya Rasulullah ya Habibah agisna wa iyyahuma wa iyyahuma wa iyyahuma wa walidayma wa ma'laihima sari'an bizadillah. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alika wa sayyidana ya Rasulullah ya isfa lana wasfa lahuma wasfa lahuma wasfa lahuma wa walidayhima wa malaihima sari'an bizadillah. Aulakal hamdu wa ilikal mustaqim ya Allah wa andal mustaqim ya Allah alina wa alaihima wa alaihim la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billah. Dan maj'alna wa iyyahum fi kanafika ya Allah maj'alna wa iyyahum fi kanafika wa iyyatika wa jiwadika min kulli syaitanir marid wa jabrin wa di'ainin wa dibakin wa dihasman sari kulli dhasirin innaka la jamilna wa iyyahum ya Allah jamilna wa iyyahum mujamma bil afiyah wassalamah wa bi taqwa wal istiqamah wa idna wa iyyahum min sarri dhalimin bi rahmatika ya arhamar. Allahumma barik lahum wa jam'a bin fi khairin ya Allah. Allahumma bi barakatil fatih warzuqna wa iyyama dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna wa iyyama dzurriyyatan thayyibah warzuqna wa iyyama rizqan wasi'an mubarakan halal bi fadlika bi ridha walidhi wa bi ridhaka ya Allah. Allahumma ij'al jama'na wa jam'an marhuman jam'an wa tafarruqan min ba'd tafarruqan wa maj'al jam'an marhuman jam'an maghfuran jam'an masrun jam'an mubarakan wa tafarruqan min ba'd tafarruqan ma'suman wa la tadya syaqiyan wal bi rahmatika ya arhamar. Mustajib da'i wasimardana warham mautana warhamatana waqdi hawaija umma yunistiani masarul karim wa walidayma wa malaihima hawaijaddin wa dunya wa bijajal Muhammadin sallallahu alaihi syafa'ah wa li wa istadah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zillil Fatihah. A'udzu bisyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kirang langkung nyuwun pangampun ingkang sak kata-katapun usana kula akhiri wa muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengkaten atur panampi saking Bapak Sutoyib ingkang tinalang atur Bapak Kiai Kairun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Adicara salajengipun gelar foto saking panderek pinanganten kakung, saking foto bareng keluarga pengantin pria saking Laladan Pecangaan sedayanipun. Nggih, saking keluarga Pecangaan sedayanipun monggo.
saking foto bareng teman-teman kerja pengantin, foto bareng bersama saudara dan teman dari Troso dan Rengging. Nggih. Semoga saking keluarga pinanganten kakung dulu bergantian, nggih. Ini akan foto bersama pengantin berdua. Samangke sak paripurnanipun foto saking keluarga pinanganten kakung. Samangke saking keluarga pinanganten putri ingkang hamangku gati nggih. Dilan sekalian, dito sekalian, lek tek sekalian, lek sih sekalian, lek yono sekalian, lek hartono, lek bejo, mbah surat, depri sekalian, lek sum sekalian, lek sol sekalian, lek sueb sekalian, lek cipto sekalian, mbah pomo sekalian, mbah bakyah sekalian, diyati sekalian, diji, diumi sekalian, diudi sekalian, mbah sutio sekalian, mbah ngateno sekalian, mbah siti sekalian, mbah gunawi sekalian, mbah suyono sekalian, di khairun sekalian, di waloyo sekalian, mbah suroso sekalian, kak mukit sekalian, kak sis sekalian, kak kibul sekalian, kak suka sekalian, kak sukan sekalian, kak kunowo sekalian, di suman sekalian, kak agung sekalian, nggih. Mangke sak bebaripun saking keluarga dari Jepara, keluarga pinanganten putra, samangke saking keluarga pinanganten putri. Kanthi mekaten adicara wonten ing rikalanggan menika ndung kapurna kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Kula pribadi nglenggono minangsa manusa sakwantah ingkang lelomban ana ing madyaning bebrayan agung, kathah galap gang suling atur saha kirang ing trapsila. Nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerja bareng bersama Mastur Decoration saking Laladan Cepoko Ngagel Gusti, Sanggarias Cacik Said Make Up saking Laladan Alasdo Gusti, Jas lan Aris foto saking Laladan Kembang, Aura syuting saking Laladan Tunjung Rejo, Amelia sound system saking Laladan Sumberjo. Semoga sukses dan sehat selalu, tambah rezeki semuanya dan umur panjang fitwatilah. Amin amin ya rabbal alamin. والقلب يخفى والكلام
أنت الذي شرفت كل مشرفين أنت الذي شرفت كل مشرفين ومنحتنا يا ذا الندى يا إماما يا ذا الندى يا إماما يا خير هادي للأنام تسامى عطفا على من ذاب فيك غراما أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام نور المصطفى نور المصطفى منى الأكوان منى سل يا نبي سل يا نبي كي أرى جمالك كي أرى جمالك اشفع يا نبي بمدحي إليك بمدحي إليك بمدحي إليك بمدحي إليك سل يا نبي الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا الله تكفل يحمي وعلي أصبح يفدي الله تكفل يحمي وعلي أصبح يفدي وبسر القوم الأشرار بنت الصديق توافي بنت الصديق توافي الصلاة على النبي
شفيع الأبطاحي ومحمد عربي. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، ربي صل عليه وسلم. يا إمام الروس ليا سندي، أنت بعد الله معتمدي. فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. قسما بالنجم حين هوى، ما المعافى وسقيم سوى. قسما بالنجم حين هوى، ما المعافى وسقيم سوى. فاخلع الكونين عنك سوى حب مولى العرب والعجم. واتمنى مرشدا قدامك ومريدا جد الحسن. بحبك وبريدك واتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسن. خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. وينال البركات كل من صلى عليه. النبي السامعين يعلموا علم اليقين. النبي السامعين يعلموا علم اليقين أن رب العالمين أوجب صلاة